Waktu cile arane krikil, serok cile arane sotil. Gari sak lagu tambahnya apa? Yo tambah to, Brek. Tarman nyanyi kok rong jam tok kaya wong tipis sae. Kok duwe duit iki, Man? Duit pikir kari, penting tambah. Penting tambah dasmu kita. Apa mbok pikir iki rumah mbahmu? Sesone lho Pak, aku kesel nyanyi terus. Weh, gas ae dijak duet lagune iki mo. Duet ket mau nyanyi lan sing ngapal lirike kur diawet. Ya wet ra apa-apa sing penting pas. Sesone nek ngerum sikatan Mas, wis semaput ngene iki Mas. Yo ben aku bayar kok bebas. Ayo Liv wis wae, pramut aku. Ayo Aduh, moyen karo LSI kuwi aja ngono bahasane contoh aja ngawur. Yo ben salah nglok kakurung sikatan. Ya wes, kayak gitu tuh. Bayar sih, tante ning kasir. Diulih. Bayaran sik mo, engko hitungane ning omah. Yo to. Wes, gak bayar, rasa padha udur. Lah piye mo, kadung penak pangandel lahir ceklan duit. Beh, kaya apa sih dijagong maneh kae? Kepar tambah maneh marmu iki. Beh, mau teh male udo. Perpatus we. Angke wis jane ngejak ngerum ora duwe duit. Lah kuwi perandi duit. Ya ora ngerti nek aku nganti-nganti gur nggo duit 50. Lah terus, Tontonan klambi jaket katok disita gembrek nggo jaminan. Angke wis jane nek jak hitungan. sorry mo. Besok mana yang ngerum? Nggawe LC loro rong jam, mengko gantinan katok karo kaosku ganti sita gembrek. Berarti kuwi mo. Alah, ra sudi ya urusan karo kowe enake gur bangke karo bangke. Weh mau nyantiin tenan aku weh.